paling tidak. Oke. Ayo. Sembarang awakmu sik apa aku sik. Awan-awan jo menek klopo. Tuku. Ayo tuku srabi diadai kerdus. Napa lho kowe? Dadi prawan jo ngenyek Joko gak payu rabi diambung wedhus. Ceritane bocah saiki iya iya pacaran ning kandang sapi. Kandang sapi orang ngerti enek hangsi patroli bareng digetak katoke keri. Oh, aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan padanya. Tuku emping neng Madiun, tuku tahu di kelo semur, bojo ceking atiku getun, bojone lemu ngentek no kasur. Ancen bener, loh ayo parian. Lah parian piye ancene lemu ngentek ne kasur kancane ra kumanan gon. Iso ora parian lah ya paling tidak parian tuku. Oh. Harus tuku apa? Ya ya saya tak tuku. Nang tuku apa? Tuku. Kapan duwe duwe? Anu tuku wedhus. Kapan duwe duwe lho? Utang. Utang duwe duwe. Ya utang masa ora oleh mbip. Ora entuk. Ora oleh. Utang wedhus. Heh. Lah piye to? Sing mbok utangi bangkrut. Udah ben rong nyawur kok. Nyolong kirik. Heh, cekel Pak polisi. Kae nek Pak polisi lho nyolong. Liyane ya. Berarti liyane gak ora entuk nyolong. Ora entuk anu ya. Ning Surabaya apa ning ndi? Oh iya iya. Ning Surabaya. Weruh dalane we. Wis tau perung? Urung blas urung. Lah kok arek ning Surabaya engko ora ngerti dalane. Berarti lak lara dalane gak oleh ora entuk. Iya wis. Numpak bis. Lho ning ndi numpak bis? Bis mandek mbak tumpaki. Kowe aja lak mengenyek kancane lho kowe. Umpane kancamu kuwi ora ning ndi-ndi, umpane ora roh ndi-ndi. Aku nesu lho iki mau tukaran lho. Sampeyan numpak bis ta? Aku numpak bis. Aku ya numpak bis ning Kediri tukaran karo kernet. Lah nyapa kok tukaran karo kernet tempuh bis cedek kawan kita apa tak tahu apa ya harapan jaya ta iya mbok harapan jaya apa ora roh aku lah nyapa lah nganu mandek ning pinggir rembong lho Mas ning ngarep terminal lah kok diduting-duting ta aku apa boyo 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 dengkolmu menungso iki aku ngono diduting boyo kowe boyo ngono boyo dengkolmu menungso lek aku tak ono ne tak tewapuk tenan tak gawane bataku tak uwantem Mas duh wong nek cengah pitung kecamatan lho. Lah aku dilokne boyo. Boyo-boyo kae karepe kowe iki lho dijak nang Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri, ora ning Surabaya kowe ngeyel to kowe iki. Aku ki tenan ki mau tukaran tenan ki mau aku ceritane. Karepe kowe kuwi ditawani karo bis. Duwike ora enek. Tuku bis ya tuku sepeda orang karuan iso. Kowe iki lho kon numpak bis. Aku pengen numpak sepeda. Ngeyel tuh bocah iki. Aku kene kono iki diduteng-duteng dilokne. Boyo-boyo, menungso Mas aku menungso duduk. Karepe kowe iki cicak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri. Bocah iki kok angel. Ditawani bis. Aku ora duwe dhuwit. Angel rendo. Jak numpak bis. Ya bene. Tak tahu. Wong nembang ora iso lho. Nembang ya iso ya pinter aku nembang. Paling tidak gini ge sak pirang. Sak pirang. Kendal kali ne wungu ajar kenal karo mbokmu lele ne mati digepuk terus digoreng alah kayak ilalapan kosong no lele ne mati digepuk gepuk nganggo walesane nah walesan nopo kena ge gepuk lele ku lho ngawur lagu ne ngono goblok gepuk nganggo walesane Kendal kali ne wungu gepuk nganggo alah tekan di tak tok papuk saka ngarep goblok ya ora roh aku ae bage ae lha aku biasa nyanyi sing nom nom ae kendal kali ne wungu ajar kenal karo aku lele ne mati digepuk gepuk nganggo walesane suwe ora lagi lho tas petuk no ya ampun bocah nek segoblok ngono lho tak iya to ning ning nong nong kong angel rambut bocah iki suwe ora petuk
iki ati tambah remuk, ati tambah remuk, kepeduk mung suarane sak wonge suarane tok entut opo piye kok rumangsaku suarane ya suarane suwe ora peduk ati kaya remuk kepeduk mung suarane ya ya jangkrik mu dhewe. Sik Mas. Aku iki perkara karo anu tukang bis mau apa iki kondektur bis urung karuan lho kowe jangkrik-jangkrik kaya tak tuwapuk tenan lambemu iki. Aku iki kene sebagai orang yang suka ngopo? Orang hutan iki awake dhewe kudune lagune ngono ya blok nek wis ya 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 jangkrik. Jangkrik mu dhewe iki bocah kok diomongi. Kowe bocah cilik-cilik okeh lho kowe nembang mbok sing apik to. Lagune ngono. Lah piye to? Jangkrik kowe nyauri genggong. Wah. Jangkrik genggong. Kudu iso. Ya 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 ya. Iso ora? Gak. Wapuk ngene misal. Iso ora? Iso. Tak remet kok. Senengane nyekeli mukidi lho bocah. Jangkrik genggong. Alah jangkrik genggong. Bojone percil untune ompong. Wong edan bocah. Lah edan piye kok? Lah lair parian-parian tapi ora usah ngene. Lah kudu iso awakmu. Mas yo ompong bocahe ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Asem iso iso. Ya kudu iso. Tak tukokke untu palsu. Nek iso ababe mambu. Alai sedot salah. Mas yo apa? Mambu. Mas yo mambu tak telateni. Memang percil enggak tahu diri. Enggak tahu diri banyak rezeki. Rezeki leh mu ngapusi. Ayo Dik. Sik digolekne sik. Mas yo ngapusi tumbakku GL Max. Memang percil rai gedek. Rai gedek tonggo gak cuek. Memang percil kaya kaplek. Rek, ini tak mengi. Apa? Kowe gelem irungmu tak suwek kowe. Lah apa lho? Lah apa nek kancane ora rai gedek iki lho padahal bintina kaya bong ngono. Lah kudu iso ta? Memang percil rai gedek. Lah ya ben rai gedek. Aku gak iya. Mah harus rangkai nih waktu pas buat awal lele bujuku tu mana bujumu? Nanya apa lo? Lo lah bujuku apa? Lah timbang bujumu? Lah bujuku cek normal lah. Masa bujumu enak? Nyawa. Ukurannya sepatu sing kiwa karo sing tengen gak podo. Sing kiwa kayak berapa ukurannya? 35. Lah sing tengen peta 40, petang puluh. Lah kok gak podo? Iya melakukan yang ini deh. Wong ngene ning kene. Tawa pun, engko mami tak pun mami. Lah, mami apa biasane nang njeluk mbok dhewe kok. Aku lah njeluk bojoku iki mami, Dik. Mami apa mesak aku wong ninane anu apa bukmu gak enak to le anakmu ta Bima? Ya. Aku awan-awan meremo, bukmu gak enak to. Siapa ta, Om? Ibu. Ibu siapa? Anu mami to. Oh, ya wis mami. Ya mami. Oh, ada Om di belakang lagi duduk mbili maksudnya. Heh. Masak mami duduk mbili. Nanti mangane bojomu? Apa? Lah nyeluk bojomu siapa kowe? Aku anu bunda. Apa ene bojo nyeluk bundas? Bunda goblok. Bunda. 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 Bapakmu yang ngono aku marorono. Anu ibumu enek to, Nduk? Anu bunda to? Anu to Sandi to? Sandi. Anu le, anu ibumu enek le? Anu bunda to, Pak anu. Pak Percil. Iya, ibumu ning ndi? Anu ning sawah. Anu bunda lagi ndaut, apa enek bunda ndaut? Omonganmu kelecehan iki jenenge hari ulang tahun warga masyarakat Kreweng yang Glumpuk dadi desa Kreweng desane Nanggungan nggih desa Kreweng Kecamatan Gendeng Kabupaten Batako lho. Woi ya kuwi kabupaten semen Gesek kuwi tak tuwapuk tenan kuwi. Lah kuwi termasuk provinsi toko bangunan. Lah kuwi ning kene iki hajate 17 Agustus. Oh, paling tidak warga kene iki iso ngenekne acara 17 Agustus kan berarti warga Kreweng iki warga yang guyub rukun. Warga sing gelem usaha. Wong anggar gelem usaha ya ngene iki mosok are kalah karo kewan. Lah nyapa? Ya kewan kodhok iso usaha wiraswasta. Kodhok usaha diengkolmu kuwi opo piye kowe iki? Lah pokoke kowe kalah karo kodhok. Lah kowe iki percil mosok kalah karo kodhok. Kalah kodhok lho iso wiraswasta. Apa lho? Bakul rokok. Lah kok iso? Lah kene muni rokok. Rokok. Eh,
Kenapa mengi? Apa? Wi orok. Kodok ibu kowe kok ngengkel ae. Aku no anak ae. Lah iya kowe ki rong dadi kodok. Lah nyapa lho pinter-pinter sapa kodok? Lah pinter iki kewan paling pinter ra kirik ora enak. Lah kirik ae kok pinter ning ngendi? Lah. Kirik Cina ning ngarep Kediri ning dalan Doho. Toko gedhi kae? Toko gedhi. Awakmu rong roh kowe jajal isuk-isuk rono mangan sego goreng. Nyapa? Lah aku parkir di stop. Hop. Aku langsung mandek cit. Kirik iso ngendhek mobil. Hop. Kae gak hop. Nyapa? Guk ngono lho. Kiri apa awakmu? Wong kirike ora ngeyel. Kowe iki menungso kok ngeyel. Kirine kono ora ngeyel. Makasih, Dik. Lah ora wong kirine kono lho, kowe nyapa kok. Lah ngomong-ngomong masalah kewan, nyapa? Kowe roh jago. Roh jago kena keluruk melek apa merem? Ya melek, merem. Ah, salah. Lah iya no merem no. Salah. Lho lah piye? Pitik jago nek keluruk melek apa merem? Lah merem. Salah. Lah apa? Melek ya salah. Oh. Melak, kowe melak dagel ta piye? Sopo to kuwi anake sopo to kuwi? Oh, omong ana to Dik. Golekno gedang ta untal engko. Omong ana to Dik, sing tak cilik-ciliki bapak ibuke omong. Oh iya, dari Bapak Polsek tadi ya. Ada pengumuman bahwa yang membawa anak kecil harap dititipkan di penitipan sepeda ya. Nah, kono ning kono ya. Ayo rene kabeh. Apa pitik jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Ora nek. Kowe pitik pinter ya berarti. Ya ngerti to aku dunia perpitikan. Kowe iki momone embong iki. Iki dalan. Ya ratan. Pitik teko kono sampai teko kono. Lak menungso kok nyebrang kok mesti tolah toleh lak pitik langsung kunuk ini sebabnya apa ya? Sebabnya pitik gak duwe akal menungso sebab duwe pikiran goblok menungso diciptakan duwe akal dan pikiran lak pitik gak duwe akal mulanya nyebrang langsung blunus lah ora kuwi lah sebabnya apa pitik nek nyebrang kok gak tolah-toleh lah sebabnya mripate ning kene karo ning kene dadi mlaku ini gini langsung deda lak pitik iki mripate ning kene mesti noleh ngene kan ning pinggir pitik mripate apa nek pitik mripate mlumpuk ning tengah gak enak ta. Ah, ora pinter. Enak pitik mlumpuk mripate ning tengah. Nyapa? Pitik sing joget ndek bengi. Kowe rumah sak lho kuwi kabeh ya mesti kok ora iso noleh-noleh mesti lurus. Sapi kleru kowe. Sapi sikile pira? 4. Sapi sikile? 4. Pitik sikile pira? 2. Pinter. Ya. Ula sikile pira? Ah, ora iso. Takonmu piye jajal? Sapi sikile pira? 4. Pitik sikile pira? 2. Ula. Lah iya. Ah, ra isa. Ula ki ora duwe sikil. Lah sebabe apa ula kok gak dikai sikil? Sebab ya ora enak kakean to guyu-guyu. Lah ora isa. Lah terus sebabe apa ora dikai sikil? Sebab ula ora dikai sikil sebab nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula gak ana sikile ne. Ha. Piye to? Cokot, Dik. Blokmu. Piye omongmu. Sebabe apa ula kok gak dikai sikil? Sebab anu. Sebab gak duwe sikil. Gak ya? Ora. Sebab ula nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula, gak ono sikil. Cokot klaks langsung. Ora sikil tok ndasmu ya dibal. Nesu lho iki. Lah kuwi lak ula roh. Apa? Wong lak tanah iki iso subur perkarane apa? Cacing. Cacing. Lah cangkeme cacing ning ndi? Nang ngarep. Apa enek ngarepe cacing ndi roh apa piye? Nang mburi. Nang mburi to cacing roh piye kok cangkeme ning mburi? Nang ngiringan. Cacing kok cangkeme ning ngiringan mlakune cacing mau ngene lho apa piye kok? Angel lagi. Cangkeme cacing ning ndi? Gak iso to katok to? Katok. Gampang. Apa? Cacing dicekel tangan kiwa dilikidik. Engko lak meringis berarti ya cangkeme tamu. Ini kidiker. Nyapa? Ndagele penak lo nyapa dadak ngilikidik cacing barang. Lah nyapa timbangane ngethuk-ngethuki sikil ning ula. Kok ya wong iki kok apa bedane menungsa karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Lah, tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lah apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh orang ayo. Lodo itu ora enak. Lah aku maca ku lodo. Lodoh. Berarti enak duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lak kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mambu jajal? Telek pitik garing. Hah, mambu no.
Telek pitik sing wis kuna. Heh, sing mambu, sing teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sing mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iki kok. Gak mambu telek dipoto, telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki tibake ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, Bang. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedhakan iki mbok sing ilmiah. Oh, bedhakan ra ilmiah lah bedhakan weruh banyu segara. Roh. Weruh uyah. Roh. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara iki teko asin terus ning kono kuwi mengandung alah mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lak ing lak garuh nek asin. Pinter e bocah kene kok. Bocah kok iso pinter. Wong bedhekan kok mau kalah ngono iki nyapa jajal awakmu. Lha iki kok iso lampu kok sebabnya apa padang ngene iki? Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel e. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebab apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal lak merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah iki kok rumangsaku. Bedhekan kok mau kalah to. Wis wadah cekel Pak polisi lho perkara bedhekan. Ya ora ning ngono iki menghibur, Mas. Menghibur warga masyarakat. Paling tidak memperingati hak UT kemerdekaan RI yang ke-71. Iya. Apa sing arep mbok kayak ini sing mbok persembahkan untuk hak UT kemerdekaan? Ora enek. Lho. Apa wis dikenane wis barang wis. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Paling tidak awak itu menghormati jasa para pahlawan yang telah gugur mempersembahkan apa nyanyian, tarian, apa puisi kan bisa tak? Walah bucah dek kaya ngono tuh ya ampun lah iya oh karena ngono tuh? Iya tak iya awak mau ngasih aku rasa puisi ya? Sembarang oke, kiri ngono siar nih aku siar no warga masyarakat kini benroh nanti juara puisi iya. Jaman tahun 2004 iku ora sombong ora pamer 2004 2005 2006 juara puisi Dik. Tingkat apa? RT. Menika Mas Yudo. Alah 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 kuwi mesti kepaten kuwi. Kuwi sing bapak-bapak ibu-ibu. Lah iya. Bapak-bapak ibu-ibu. Sikilku Pak gak entuk mlebu. Lah kuwi Dik. Apa ta? Iki puisi iki tenan lho. Aku serius. Iya, awakmu dadi MC. Aku serius lho MC. Iya ya, kudu iso. Hadirin hadirat Pak Sopirin kalau repedot ya ampun dah aku mulih aku gah aku langsung lah kok nesunan toh puisi aku sing biyen wis nganu ayo toh siarne toh ayo baiklah para bapak-bapak ibu-ibu sekalian langsung saja puisi dari Mas Yudo kurang ngeten baiklah para bapak-bapak ibu-ibu suarane sing gede suarane sing gede puisi dari Mas Yudo ngeten yo ya sana kita sambut ngeten saya ini guys dah apa yang tak mengi kali lo neng kono emang nyapung ngeten ini kita tak tahu apa tenan judulnya apa gue pahlawanku Indo ya anu nada nih terima kasih urung dah Indonesia ya pahlawanku dari Mas Yudo silakan ya. Indonesia pahlawanku keadilan jaya kau korbankan jiwa dan ragamu demi ibu pertiwi tetesan darah tetesan keringat tulang belulang yang berserak-serakan adalah bukti dari perjuanganmu. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Kau kibarkan sang merah putih di penjuru negeri ini. Kau usir penjajah dari bumi pertiwi. Pahlawanku, jasamu akan ku kenang sepanjang masa. Terima kasih. Lho, iki lho Dek. Percontohan. Iki termasuk dagelan percontohan. Iki lho. Klerumu kuwi lho, Dok. Apa? Klerumu pahlawanku ngene-ngene bakulan pentol apa pitu kowe rumah sakit. Ngene mbok ngobarkan semangat, iki ngobarkan semangat goblok.
Iki semangat, ben semangat. Sepisan nae, enggak apa-apa. Walah, awakmu rong tahu. Lah awakmu apa iso? Iso, iso, wis. Enggak siarne. Baiklah, para bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Loh, dek, dek, dek. Bahagia bahaya bajul tok apa wis sakmene mbak niki tak tuwapuk tenan. Anu, maaf ya yang berbahagia. Untuk selanjutnya adalah penampilan pembacaan puisi dari anak kita dari TK 02. Loh, ya. Dek. Kecot apa wis tekan jane. Tak tuwapuk. 02 apa? Kecot. Teluli dari telulikur ya. Telulikur apa tadi? Ulo. Ulo selikur no sing apik. Apa? Ya engko tak amonis mampir ngono enek. Penampilan dari peserta nomor urut 2 inilah dia Mas Percil Su Kadeni. Ya. Lho. Nyapa kok mbok kayak embel-embel kan. Lah jenengmu sapa ta? Mukidi. Ya ya. Cok tenan. Mas Percil. Ya. Silakan. Pahlawanku abang biru lampu adalah disko awak kuru pahlawanku awak ikuru mikir bojo loro mikir bojo loro bojo sing oh pahlawanku jadi bojo nom bareng ya jaluk disayang sing tuwa njur wekar ditinggal dek ini apa dah ngisin-ngisini kancane kowe iki maksudku. Lah piye ta maksud musike kurang apik ngono kuwi? Ya ora ngono, musike mbok sing ngebit napa piye lho. Piramane sing mares. Sing mares. Menghentak. Menghentak lho. Oke, oke. Halo, semacam iku. Oh, ya bisa bisa Dik, bisa. Kowe ora gelem request nek anu request karo pemusike mare gak roh ae. Yo ayo. Pahlawanku engkau adalah cucak rowo. Cucak rowo. Cucak rowo. Hawa buntute. Hawa buntute. Buntute. Asik akeh hulune. Iya. Yen digoyang ser ser aduh enak. Anu Dek, Dek. Eh, wis bar ya. Nyapa ta? Bar. Nesunan lho wewe dadi wong gampang nesu lho. Jangan begitu. Ora ning ngono, kancane penembang masuk ya ora. Lah piye maksudmu njaluk sing piye? Ya karepku sing nggenku mang lho. Oh, Indonesia ta? Ora omong kok. Awakmu kan ora bahasa Indonesia. Ngono iki nanu request pemusike garuh goblok. Ora ning ngono, awakmu kan bahasa Indonesia. Awakmu bahasa? Bahasa Jawa. Oh, geguritan. Ya, geguritan. Aku Indonesia, aku bahasa Jawa. Iya. Iya. Sapiro kae Indonesiane? Samene lho, samene lho. Lah lah. Indonesia, Indonesia tanah air pe Siti Toyo kula apa kuwi Siti Toyawi apa tanah air tanah si- air beta kok iso Siti Toyawi lah tanah ya apa ta Siti air Toyo beta aku lah iya ta Siti Toyo kula aku malah goblok wis suwe-suwe wis to manut pusaka keris abadi nan jaya abadi selawasi Indonesia, Indonesia sejak dulu kan wiwit biyen mula selalu di mesti puja puja bangsa puja bangsa di sana ning endi aduh aduh lah kowe nggutak lho kowe di sana ning kono lah di sana ning kono tempat lahir beta mbokku dhewe lho kok iso mbokku lho kamu lahir ning kene sapa bapakmu piye nang mbok lah ya wis to sementing dibuat digendong dibesarkan bunda dipakani dimiki komplit tempat berlindung panggonan di hari tua pensiunan apa wi? Pensiunan ini apa? Itu tempat berlindung di hari tua pensiun PNS-PNS bareng ayo. Sampai sampai akhir menutup mata innalillahi wa inna ilaihi raji'un wis coba petek kamu wis ning Pak Mudin ana wong kepaten ki lho Dek oh so innalillahi lho nembang sik